Bu, piye kabare mantune nganten anak? Ya alhamdulillah sih Bu, ngono kae. Seh manut, apian, gelem ngombahi. Enak lho duwe mantu ki. Lagi duwe mantu. Ki lho, deloken aku. Putuku lucu ta? Iki. Nama-nama Bu iki putumu. Setahun. Ih gemes ya Bu, lucu ya Bu. Lah si rasa piye? Jare wis ketrima kerja ning kantor. Dadi pengacara to? Wah, calon kresure Jeporo iki. Niki monggo Bu, silakan. Wis sik luancar. Loh nggih, matur nuwun. Kira-kira si Rehan. Nggih, Bu. Utane Bu Sumiati to, Nak? Nggih. Sik mondo, wis kerja. Nggih, hitung-hitung niki sampingan mawon, Bu. Nyewangi tiyang sepah mumpung tasé liburan. Iya. Oh. Lah kok wis gedhe sik mondo wae to, Nak? Ora kerja padha si Reza nang anakku ke sak pantane Reza to nak. Iya. Si Reza iki nang wis kerja sukses. Dite berung nak gawene tetep gejane berung. Iya to Le. Wong wis gedhe kok isih mondok wae. Wis celak keburu tuwa lho. Ora kerja-kerja. Ora nikah-nikah meneh. Niki kula nggih. Pas pengabdian Bu. Napa sanjang ibu nggih kula kentas ning pondok riyen. Nggih. Omong ibumu, aja suwe-suwe nang pondok, gak selak gapok lho. Ibu untuk lo celarian. Oh iya, iya. Selamat ya, Nak. Iya, Bu. Monggo. Bu, ngapuntene Bu. Rehan dereng sakit kerja. Rehan dereng sakit bangga nih Ibu. Malah tasih dadi beban Ibu biayai Rehan ting pondok. Rehan, beban gak ono sing diarani beban. Kewajibane Ibu, kewajibane wong tua iku ya nyekolahke anak, nyekolahke awakmu. Ibu seneng awakmu saya saiki saya purun ngaos. Tapi anu Bu, rencang-rencang sing saumurane Rehan niku sampun sami kerja. Nah, Rehan niku kok pengen to, Bu? Ningali Ibu seneng, ningali Rehan sukses. Nggih, Nang. Wong sukses iku gak iso didelok saka akeh orae duwite. Lan awakmu to sing matur karo Ibu. Nek rejeki iku ditanggung Gusti Allah. Ngene-ngene Ibu belajar saka awakmu. Nggih, Bu. Gak jamin Han, wong sing wis dhisik kerjane iku akeh rezekine. Ngene lho. Wong menungsa iku sejatine mpun didumi rezeki padha. Asline padha sak lumbung, sak lumbung, sak lumbung. Ning kenapa kok ana wong sing sugih, ana sing pas-pasan, ana sing kurang? Amarga menungsa iku ora ngerti carane nyuwun rejeki nang Gusti Allah. Lah carane pripun, Bu? Lah iku mulakno awakmu tak utus ngaji, tak utus sekolah iku ben ngerti pripun carane nyadong rejeki nang Gusti Allah. Wis ngene ta, ra usah reka-reka, ra usah mikir masalah rejeki. Sing penting awakmu ngaji sing sregep, sinau sing sregep ben dadi wong sing apik. Nggih, Bu. Mugi Ibu kalih Bapak paringi sehat janten nggih. Amin.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki, Bu. Bergajian, Nang? Nggih. Tak melebet sih, Bu. Reza? Reza? Nggih. Anter Ibu pasar tumbas daging. Mangke Bu, mangke. Tanya ke kerjaan ki lo. Dilu Nang. Mangke to, mangke Bu. Tanya ke kerjaan. Kali adek we lo. Astagfirullah Nang, Nang. Sejak Ibu delok rak gelem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Busum, anaknya tasih mondok to. Rehan lho wis gedhe. Ora ndang kerja-kerja. Wis wayahe nikah. Kuwi lho, Bu Yanti wis duwe putu. Bu Tejo, anakmu wis kerja ya. Aku entes wae diwehi duit anakku bar gajian. Yo wis ben to, Bu. Wong uripku duwe prinsip dhewe-dhewe kok. Ya to, Bu? Nggih. Ya piye maneh, Bu? Anak iku kan terserah wong tuane, wong tandurane wong tuane, terserah me ditandur kaya apa sak karepe wong tuane to, Bu. Nah, iku lho, Bu, bener. Nggih, pun nggih, Bu, nggih. Aku tak wangsul riyen ajeng masake bapake. Dewa kesupen dereng masak. Sampun nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Busum, kene. Pripun, Bu? Jare garwane Bu Tejo gerah ya? Oh nggih, Bu, wingi jarine wis 3 dina ning rumah sakit, Re. Innalillahi. Lara apa, Bu? Ora ngerti, Bu. Wong jarine wingi wis 3 dina ning rumah sakit. Untunge anake sugih ya, iso mbiayai rumah sakit sakmono akeh. Ya aja ngono ta, Bu. Didongake mawon ben enggal sehat, ben enggal waras. Gempon nggih, Bu, nggih. Kula tak wangsul riyen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rehan. Mriki nang sekedap. Nggih, Bu. Sekedap. Pripun, Bu? Niko lho, Bapak Erija sakit. Teng rumah sakit. Dang tilik ana ya. Nggih, Bu, mangkene iki kula tiliki. Aja lali, didongakno ben dang cepet waras. Nggih. Mumpun, Bu. Aku tak siap-siap rene. Nggih, dang gage ya. Nggih. Assalamualaikum. Ya Bu, innalillahi Pak Tejo. Thank you.
bapak ibuku gak nate iri karo anake togo-togo sing pun sukses iku, sing pun kerja, pun sekolah nang S1, S2, S3. Amarga kesuksesan sejati iku bagine ibu nalika saged didik awakmu kanthi apik. Lan awakmu ki tadurane ibu nalika ibu ora ana. Emang iya sih. Anak sing sukses, anak sing sarjana, sing dibangga-banggakno tangga-tangga iku saged bondoni bapak karo ibuke nalika ning donya. Tapi gak jamin saged ngimami salat jenazah bapak ibune. Lah, harapan bapak karo ibu awakmu ki saged ngedusi, saged ngafani, saged nyolati lan saged nguburno bapak ibu nalika mangke bapak ibu kapundhut. Penting malih saged ngirim donga ning bapak karo ibu. Donga sangka awak-awakmu, sangka anak-anake bapak ibu. Lah niku sing diarani kesuksesan sejati. Nggih, Bu. Matur suwun, Bu. Kandunganipun nggih. Nggih, hati-hati nggih.